Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Ahmadillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al-fatiha. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Langsung halaman 15. Bismillahi miwiti ngaji ingsun ing kitab Maulid At-Tibai kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi tur dat kang welas asih ing dalem akhirat belaka. Allahumma du Gusti Allah, sholli mugi paring rahmat takzim Tuhan, wasallim lan mugi paring rerupa Tuhan, wabarik lan mugi paring barokah Tuhan alaihi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabbi du Pangeran ingsun, sholli mugi paring tambahi rahmat takzim Tuhan ala Muhammadin ing ngatasi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabbi du Pangeran ingsun, sholli mugi paring rahmat takzim Tuhan alaihi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad, wasallim lan mugi paring rubo keselamatan panjenengan dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Peniki kitabe namine Maulid At-Tibai. Jenengan biasane mastani tiba. Maulid At-Tibai niki sing ngarang yakni Syekh Abdurrahman At-Tibai. Nami lengkape Abdurrahman bin Muhammad bin Umar bin Ali bin Yusuf bin Ahmad bin Umar At-Tibai As-Syaibani Al-Yamani Az-Zabidi As-Syafi'i. Saking Yaman, terus saking Az-Zabid, madhabipun derek madhab Syafi'i. Syekh Abdurrahman At-Tibai ini seorang ulama hadis yang terkenal. Inalika piyambake gesang niku mbalah kitab Sahih Bukhari. Niki cerita sejarahe pengarang kitab Maulid At-Tibai. Wonten sing mastani Syekh Abdurrahman At-Tibai niki mbalah kitab Sahih Bukhari.
niku khatam niku ngantos lebih saking 700 khataman. Padahal kitab Sahih Bukhari niku 4 jilid niku tebel-tebel. Dendiyanten niku piyambake mbalah dari masjid ke masjid, dari masjid ke masjid sing dibalah niku yakni kitab Sahih Bukhari niku. Ya bahkan sampai piyambake niku angsal julukan Al-Hafidz. Hafidz niki nek cara ilmu hadis niku tiyang sing apal hadis 700.000 hadis plus sanate. Yang niku nek apal hadis 100.000 hadis plus sanate. Nggih an sinten an sinten an sinten saking Kanjeng Nabi Muhammad niku apal sak ngonten niku. Dan niku baru angsal julukan Hafidz. Hafal 100.000 hadis plus sanad sanate. Gurune Imam Syekh Abdurrahman At-Tibai niki kata di antarane yakni Imam Al-Hafidz As-Sakhawi, Imam Ibnu Ziyad, Imam Jamaluddin Muhammad bin Ismail, Imam Al-Hafidz Thahir bin Husain Al-Ahdal dan sanes-sanese. Terus piyambakipun lahir pada tahun 866 Hijriah. Keempat Muharram tahun 866 Hijriah. Lahir wonten kota Zabit. Makanya kalau waktu disebutakan Al-Yamani Az-Zabiti. Ya saking Yaman terus wonten kota, kota Zabit. Zabit niku Yaman Utara. 4 Muharram tahun 866 Hijriah. Ya berarti abad ke-8. Terus panjenenganipun sedo tanggal 26 Rajab tahun 944 Hijriah. Ke karangane kitab Syekh Abdurrahman At-Tibai niki kathah. Ke wonten di antarane ngelintune kitab niki sing dipun karang kali Syekh Abdurrahman At-Tibai sing dipun nukil sing dipun pindah saking kitab Kutubus Sittah. Kitab Kutubus Sittah niku kitab hadis sing jumlahe wonten 6. Ya kitab Sahih Bukhari, kitab hadis sing namine Sahih Muslim, Tirmidzi, terus Sunan Abu Dawud, Sunan An-Nasa'i kali Sunan Ibnu Majah niku Kutubus Sittah. Niku namine kitab Taisirul Wusul ila Jami'il Usul min Hadisir Rusul. Iki kitab karangane Syekh Abdurrahman At-Tibai. Nukil saking Kutubus Sittah. Wonten malih kitab sing dipun karang Syekh Abdurrahman At-Tibai yakni kitab Tamyizut Thayyib minal Khabith mimma yaduru ala sil al-sinatin nasi minal hadis. Ya isine kitab iki kitab sing nerangaken bedakno antarane hadis sahih kalian hadis dhaif uga hadis maudhu. Hadis-hadis sing lemah utawa hadis-hadis palsu. Niku biografi singkate Syekh Abdurrahman At-Tibai sing aran kitab Maulid At-Tibai niki. Ya sing jelas isine Maulid At-Tibai ini sing biasane didamel tibaan-tibaan niku yakni nggih isine selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Niki momene pas dintene napa wulane wulan Rabiul Awal. Terus dia njerang napa nderangaken
biografi ini Kanjeng Nabi Muhammad, sejarah Kanjeng Nabi Muhammad. Ya hampir sami kali sing Maulid Al-Barzanji, cuma pengarangi Benten. Ya perusahaan kula jenengan semerap isine tiba iku apa sih sing biasane digawe tibaan-tibaan teng pundi-pundi niku. Lan iku. Pon tadi isine kitab Maulid At-Tibai niki nggih sing paling kathah nggih isine selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Iki mergo Gusti Allah teng Al-Qur'an teng surat Al-Ahzab ayat 66 niku Gusti Allah dawuh A'udzubillahi minasyaitonirrajim Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki ayat niki nuduna perintahe Gusti Allah dateng kula jenengan supados bersolawat bersalam dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya, sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Nah, Gusti Allah mawon bersolawat datang Kanjeng Nabi. Para malaikat ugi nggih bersolawat datang Kanjeng Nabi. Makanya terus Gusti Allah dawo ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman sallu. Bersolawatlah kalian alaihi untuk Nabi. Wasallimu taslima dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Jadi niki perintah Gusti Allah datang kula jenengan supados bersolawat bersalam datang Kanjeng Nabi Muhammad. Napa Kanjeng Nabi butuh niku mboten? Kanjeng Nabi urusan rahmat, urusan salam niki mbon turah-turah, mbon luah-luwe. Ibalik nek kula jenengan bersolawat bersalam dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku pasti lume bere ya ngeneki awake dhewe. Nggih, sering sing kula gambaraken Kanjeng Nabi niku ibarat jeding sing pun amber banyune. Jeding banyune pun amber jek terus ditimba. Nggih otomatis banyune niki lume ber. Lan iki nglumeberi sinten ya nglumeberi sing nimba. Ya sing ngiseni jeding kala wau. Ya Kanjeng Nabi pun mboten boto kula jenengan selawati jenengan salami mboten boto. Ya mergompon amber-amber turah-turah. Sedaya para malaikat niku terus berselawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Makane nek awake dhewe niki poron selawat poron salam dateng Kanjeng Nabi ya lumeberi ngeneki awake dhewe. Kanjeng Nabi dawuh malih man shalla alayya salatan sallallahu alaiha biha asron. Barang siapa yang berselawat kepadaku dengan satu selawat maka Allah akan mengimbali rahmat sebanyak 10 rahmat. Ya kula jenengan mau selawat datang Kanjeng Nabi sepindah niku dijoli Gusti Allah sedoso. Kula jenengan berselawat datang Kanjeng Nabi sedoso dijoli rahmat kali Gusti Allah 100. Kula jenengan berselawat datang Kanjeng Nabi 100 dijoli rahmat kali Gusti Allah 1000. Nggih bahkan wonten hadis sanese Kanjeng Nabi dawuh Inna awlan nasi bi yaumal kiamati aktsaruhum alayya salatan. Nggih sak temene menungso sing paling berhak nampa syafaatku besok dina kiamat yakni wong sing paling akeh oleh maca selawat nang aku. Nggih semakin tiang niku kathah mau selawate dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku besok tiang sing berhak nampa syafaati Kanjeng Nabi dhisik. Nggih makane kudu berlomba-lomba ngatah-ngatahaken mau selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih mergo ukurane wong sing besok
luwe dhisik diselawati Kanjeng Nabi niku wong sing paling akeh oleh maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Teng rintune hadis luwe-luwe selawat niku dianjuraken diwaos nalika dinten Jumat utawa malam Jumat. Kanjeng Nabi dawo akhiru alayya minas salati fi kulli yaumi jum'atin. Perbanyaklah kalian membaca sholawat kepadaku setiap hari Jumat. Nah niki perintah Kanjeng Nabi sengkeh oleh maca sholawat nang aku setiap dino Jumat. Mergono apa fa inna sholata ummati tu'radu alayya fi kulli yaumi jum'atin. Karena sesungguhnya sholawat umatku itu dihaturkan kepadaku setiap hari Jumat. Ya, luwe-luwe nek dina Jumat niku kula jenengan mau selawat dateng Kanjeng Nabi. Selawat kula jenengan iki langsung diaturaken nggih diaturaken dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Faman kana aktsaruhum alayya salatan kana aqrabahum mimman zilatan. Barang siapa yang paling banyak berselawat kepadaku, maka ia yang memiliki kedudukan paling dekat denganku. Jadi wong sing paling akeh maca selawate dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku wong sing besok wonten akhirat wonten swargane Gusti Allah. Niku derajate kedudukane paling cedhek kali Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek kepingin besok duwe derajat cedhek karo Kanjeng Nabi, sing keh maca selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ya selawat nopo? Ya terserah jenengan sir selawat nopo. Ya selawat sing paling cendhek ya selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad. Ya nopo selawat barokah. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barokah wa barokatuh. Monggo. Ya, salawat naria, salawat munjiat, salawat fatih, wa kuwata salawat nih, terserah. Ya, pokoknya nalika badhe mau salawat, atine niat. Niat nopo pados ridani Allah, niat ibadah. Ya, nomor tiga, niat ngelakoni perintahe Gusti Allah, mergo salawat niku diperintah kali Gusti Allah. Niat mahabbah, niat cinta dateng Kanjeng Nabi, niat mulyakno Kanjeng Nabi, niat takzim, niat ngegungno Kanjeng Nabi Muhammad. Iku niate maca selawat. Nggih, dadi niat riyen baru maos selawat. Ya niku. Dan ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, wahai Tuhan, tetapkanlah limpahan rahmat kepada Nabi Muhammad. Lah niki selawat. Ya nyuwun datang Gusti Allah supados Kanjeng Nabi niki diparingi rahmat dening Gusti Allah. Salli. Terus ya Rabbi salli alaihi wa sallim, wahai Tuhan, tetap limpahkanlah rahmat dan kesejahteraan kepadanya. Nah, salli niki bersolawat, wa sallim niku bersalam. Ya, salam penghormatan datang Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, mergo kula jenengan niki harus bersolawat salam datang Kanjeng Nabi Muhammad. Di antarane nggih kula tambahi maca selawat niku diniati syukur dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo napa? Kula jenengan diciptakno Gusti Allah iki mergo anane Kanjeng Nabi Muhammad. Kok umpami Gusti Allah niku mboten nyiptakaken Kanjeng Nabi Muhammad, kula jenengan mboten bakal diciptakno kali Gusti Allah. Bahkan alam semesta beserta isinya niki diciptakno karo Gusti Allah niku digantungno krana
Gusti Allah nyiptakno Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Nggih. Gusti Allah dawuh seandainya tiada engkau wahai Muhammad. Seandainya tiada engkau wahai Muhammad, niscaya aku tidak akan menciptakan alam semesta ini. Kok Gusti Allah niki mboten nyiptakno Kanjeng Nabi Muhammad? Gusti Allah mboten bakal nyiptakno alam semesta saisine. Rehne Gusti Allah niku kersa nyiptakaken Kanjeng Nabi Muhammad, paling Gusti Allah kersa nyiptakno alam semesta beserta isinya. Makane kula njenengan mau selawat salam dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku di antarane niate syukur dateng Kanjeng Nabi Muhammad, berterima kasih. Nggih, jasae Kanjeng Nabi niku luar biasa. Ya di antarane kula njenengan ngerti syariat, ngerti Gusti Allah niku ya krana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad riyen sing ngenalaken. Nggih, Kanjeng Nabi Muhammad ngajaraken dateng para sahabat. Sahabat ngajaraken dateng para tabi'in. Tabi'in ngajaraken dateng para tabi'in sak teruse ngantos para ulama. Nah niku jasae Kanjeng Nabi Muhammad. Makane maca selawat, maca salam dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku niate terima kasih. Syukur dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabbi do pangeran kula. Balir mugi neka akan Tuhan hu ing Kanjeng Nabi al-wasilata ing derajat mulia. Ya Rabbi do pangeran kula khusso mugi nento akan Tuhan hu ing Kanjeng Nabi bil fadilati kelawan keutamaan. Ya Rabbi balighul wasilah. Wahai Tuhan, sampaikanlah padanya sebagai perantara. Ya wasilah niki derajat. Ya derajat. Tadi kula njenengan nek pas tibaan maos ya Rabbi balighul wasilah. Niki berarti kula njenengan nyuwun dhateng Gusti Allah supados Kanjeng Nabi Muhammad niku dipun panggenaken dhateng makom utawi derajat al-wasilah. Ya Rabbi khussahu bil fadilah, wahai Tuhan, khususkanlah padanya dengan keutamaan. Nggih, kula njenengan nyuwunaken Kanjeng Nabi Muhammad dhateng Gusti Allah supados Kanjeng Nabi Muhammad niki dipun paringi kali Gusti Allah dengan kekhususan berupa fadilah keutamaan. Nah niki kok balike ya nang awake dhewe diparingi keutamaan kali Gusti Allah. Ya Rabbi do pangeran kula, wardo mugi ngeridani Tuhan anis sahabati saking sahabat. Ya Rabbi do pangeran kula, wardo mugi ngeridani Tuhan anis sulalati saking putra wayahe Kanjeng Nabi. Wahai Tuhan, anugerahkanlah keridhaan kepada sahabatnya. Nggih, sahabat niku tiang-tiang sing gesang zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad, wong sing menangi Kanjeng Nabi Muhammad. Niku sarate. Nek tiang niku pun boten menangi Kanjeng Nabi, niku berarti duduk sahabat. Nomor kali sarate piyambake niku kedah ningali langsung. Menangi tur ndelok nate ningali langsung. Nek piyambake menangi kepireng Kanjeng Nabi mpun diutus kali Gusti Allah, tapi belum pernah melihat sekalipun dateng Kanjeng Nabi Muhammad, berarti duduk sahabat. Nomor tiga, tiange kala wau kedah beriman. Nek mboten beriman ya duduk sahabat. Abu Jahal, Abu Lahab, nggih niku wong-wong sing menangi Kanjeng Nabi Muhammad.
Terus sering melihat Kanjeng Nabi Muhammad, ananging mboten iman, ya gak kena diarani sahabat. Dan iki nalika kula jenengan maos ya Rabbi wardo ani sahaba, niki nyuwunaken supados para sahabat niki dipun ridani kali Allah angsal karidanan sangka ngarsani Gusti Allah. Makanya setiap kali kok kepireng asmani sahabat niku disebut, niku disunah no maos tarodi. Tarodi niku radhiyallahu radhiyallahu an. Niku dungakno supaya sahabat niku dipun ridani kali Gusti Allah. Ya Rabbi wardo anis sulala. Wahai Tuhan, anugerahkanlah keridanan kepada keturunannya. Niki isine nyuwunaken supados keturunanipun Kanjeng Nabi Muhammad niku ugi angsal keridanan sangka ngarsane Gusti Allah. Keturunan Kanjeng Nabi niki saking jalur Sayyidah Fatimah. Garwane Sayyidina Ali, gak ada putra Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain. Sing biasane asal julukan Sayyid, nae istri Sayyidah utawi Syarif utawi Syarifah niku. Iku termasuk tedak turun songko Kanjeng Nabi Muhammad. Dan iki kula njenengan setiap kali maos ya Rabbi wardo anis sulala, niki nyuwunaken tedak turunipun putra wayahipun Kanjeng Nabi Muhammad supados ansarido sangka ngarsane Gusti Allah. Ya Rabbi do pangeran kula wardo lan mugi ngridani Tuhan anil masyayikhi saking pira-pira guru. Ya Rabbi do pangeran kula farham kula aturi melasi Tuan walidina ing pira-pira wong tua kita. Nomor sekawan, ya Rabbi wardo anil masyayikh. Wahai Tuhan, anugerahkanlah keridanan kepada para guru. Dadi wong nek pas tibaan ngantani kok maos ya Rabbi wardo anil masyayikh, iki nyuwunaken sedaya guru-gurune, orang-orang yang pernah berjasa kepada dirinya. Nggih, para guru niki supaya angsal keridanan sangka ngarsane Gusti Allah. Ridha niki penting. Nggih, ridane Gusti Allah niku penting. Nggih, rahmat ridha niku penting. Nggih, lebih penting daripada segala-galanya. Kalau jenengan oleh ridha oleh rahmate Gusti Allah niku cukup, mbon. Cukup gini ku sing digolek wong urip niku siji oleh rahmat, nomor kali oleh ridho. Nah niki yen jalukno supados guru-guru kula jenengan niku nggih oleh ridhane Gusti Allah. Yen jane balik sedaya niki manifestasi sangka daune Gusti Kanjeng Nabi. Ya napa nika malam yaskurin nas lam yaskuril lah. Sapa wonge sing mboten bersyukur dhateng manusa, tiyang niku dereng dianggep syukur nang Gusti Allah. Kula njenengan pinter saged paham urusan ilmu niki gak ujug-ujug isok karepe dhewe. Nggih berkat krana napa? Krana jasae para guru. Nggih, makane aja nganti lali. Nggih, ndongaaken dhateng para guru-guru sing nate berjasa dhateng kula jenengan. Nggih, merga wong tuwa niku jare Kanjeng Nabi wonten 3. Siji, wong tuwa niku wong sing lahirna. Nggih, bapak ibu niku sing nglahiraken kula jenengan. Nomor kali wong tuwa niku yakni wong sing mulang kula jenengan, nggih guru-guru kula jenengan.
Nomor 3 niku wong tuwa niku yakni wong sing nikahno kula jenengan maro tuwa. 3 niki wong tuwa. Nah, di antarane temriki masyayikh niki sing disebut yakni napa guru. Nah, terus guru niki wong tuwa niki wonten wong tuwa niku jasad, wonten wong tuwa niku roh. Bapak ibu niku wong tuwa jasad. Nggih sing ngopeni jasate kula njenengan, tapi nek guru niki wong sing ngopeni roh kula njenengan. Sing didik bagian urusan jero niku para guru-guru. Terus ya Rabbi farham walidina. Wahai Tuhan rahmatilah orang tua kami. Lah niki ya aja nganti lali ndongakno wong tua loro. Waqur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghirah niku nek teng Al-Qur'an. Nggih, Gusti Allah niku dawuh ngonten kula jenengan diajari kali Gusti Allah waqur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghirah. Nggih, ngucapo rabbirhamhuma ya Allah Gusti. Panjenengan welasi bapak ibu kula kama rabbayani shaghirah. Kados dene bapak ibu niku kula wentak nggih ngramut kula nalika kula tasih alit. Bapak ibu nalika ngramut kula jenengan tasih alit niku penuh dengan kasih sayang. Mangkane timbal balike kula jenengan ya jalukno bapak ibu niku supaya diwelasi karo Gusti Allah kaya dene bapak ibu nalika melasi kula jenengan nalika tasih alit. Itu sebagai bentuk rasa terima kasih kita kepada kedua orang tua. Ya mergo bapak ibu niki wong sing dadi perantara mudune awake niki wonten alam dunya. Mboten wonten bapak ibu kula jenengan ya gak iso lahir nang alam dunya. Ya gak mungkin metu teko watu niku. Nggih. Ya Rabbi. Do pangeran ingsun warham lan mugi melasi tuana ing kita jami'an halis kabihane. Ya Rabbi do pangeran kula warham lan mugi melasi tuan kula muslimin ing sekabihane wong Islam. Wahai Tuhan rahmatilah kami semuanya. Ya mantun nyuwunaken ridho dateng Allah, dateng para guru-guru nyuwun kawelasan kanggene tiyang sepah kale. Lah sakniki nyuwunaken napa supaya kula jenengan nggih nek umpamine dibak niku dipun waos nggih jamaah mriku niku padha nyuwun dhateng Allah supaya jamaah niku kabeh diwelasi kali Gusti Allah. Bahkan ya Rabbi warham kulla muslim. Ya rahmatilah semua orang Islam. Ndonga niku aja kanggo awake dhewe. Ya ndonga niku aja kanggo awake dhewe. Tapi ndonga niku aja lali wong liya. Aja ngantek nglalekno wong Islam lanang, wong Islam wedok, wong iman lanang, wong iman wadon. Ya baik sing tasik gesang uga ingkang sampun sedo. Mangkane istighfar niku astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minas al ahya'i minhum wal amwat. Baik sing tasik gesang ugi ingkang sampun sedo. Nah niku aja ngantek dilalekno. Niki ngajari dateng kula njenengan nek ndonga aja kanggo awake dhewe. Tapi wong liya iku ya dungakno. Mergo napa? Kula njenengan iki nek gelem dungakno wong liya, iki sing luwe didhisikno yakni awake dhewe niki. Nggih mergo napa? Wong iku nek ndungakno wong liya niku sing ngamini malaikat. Terus malaikat matur awakmu muga-muga ya ngono iku. Ya diamini kare malaikat. Lan iku mesti sing luwe diijabahi dhisik, mesti sing ndungakno. Mangkane ndungakno wong liya awake dhewe gak katut, mamane gak katut melok
disebut awake dhewe mong sing didungakno wong liya. Wah niku luwe dhisik. Sing didungakno durung diwenehi kali Gusti Allah niku wong sing ndungakno wong liya niku diwenehi dhisik kali Gusti Allah. Lha ngoten niku nafsune nang jerone ati ngene kadang ya gak trima lho. Ya gak marem ndungakno kok ndungakno wong liya. Wah aku dhewe ya buta kok aku dadak moro-moro ndungakno wong liya lho. Justru jenengan nek kepingin hajate dhewe niku luwe cepet. Aja njaluk kanggo awake dhewe. Nggih, jalukno wong liya tanpa jenengan nyuwun supaya hajate keturutan. Tapi nek jenengan niku jalukno wong liya niku diamini karo malaikat terus dibalekno donga niku kali malaikat muga-muga hajatmu ya hasil. Mergo ndungakno hajati wong liya supaya hasil diamini malaikat, malaikat melok ndungakno muga-muga hajatmu ya hasil. Lah dungane kula jenengan karo malaikat ya mandi malaikat. Nggih. Yeah. Dan iku rahasiane donga. Lah donga niku nek ndungakno wong liya sing didungakno niku mboten ngerti, niku luwe cepet ijabahe. Beda tiyang niku njaluk didungakno karo didungakno tanpa njaluk. Tur wonge sing didungakno mboten ngerti. Niku cepet. Cepet hasilnya, cepet mandine. Ya. Benten nek dijaluk niku benten malih urusane. Terus wa ya Rabbi do pangeran kula, waghfir mugi ngapura Tuhan liku limudni bin marang saben-saben wong kang nglakoni dosa. Ya Rabbi do pangeran kula la taqtok. Ampun ngantos megot Tuhan rojana. Ya asale roja anah nonton. Rojana ing pira-pira pengarep-pengarep kita. Wahai Tuhan ampunilah semua orang yang berbuat dosa. Dadi sine dibak niku njalukno ngapura ngian. Njalukno ngapura, njalukno kawelasan, njalukno ridho. Nggih njalukno kedudukan wasilah fadilah. Intine donga ngian. Cuma dilagokno. Nggih. Rehne gak ngerti artine, ya kadang tibaan iku ya ambek guyon. Ya tibaan karo guyon, tibaan karo omong-omongan ngalor ngidul. Padahal napa dibak niki ya diantarane isine donga. Njalukno supaya wong-wong sing nglakoni dosa niku di ngapura kali Gusti Allah. Oke, nomor kali, wahai Tuhan janganlah engkau putuskan harapan kami. Wong niku kudu nang Gusti Allah niku duwe harapan. Oke, menungso niku kudu duwe harapan nang Gusti Allah, jangan sampai putus asa. Gusti Allah niku mboten berkenan, gak gelem, gak seneng. Nek ndelok kawulane kok putus asa. Wala tayasu mir rawhilla innahu la yayasu mir rawhilla illal qaumul kafirun. Janganlah kalian berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat Allah terkecuali orang kaum-kaum kafir atau orang-orang kafir. Mergonopo penggaweane putus asa niku penggaweane wong kafir. Kula jenengan dadi wong iman niku mboten oleh putus asa. Nggih mboten oleh putus asa, terus harus napa berharap kepada Allah. Nggih krana napa rahmate Gusti Allah niku luwe jembar. Nggih daripada dosa kita. Ya makane ya Rabbi la taqta rajana. Wahai Tuhan janganlah engkau putuskan harapan kami. Nyuwun dateng Allah supaya arep-arepe awake dhewe niki nang Gusti Allah niki dituruti kali Gusti Allah. Terakhir ya Rabbi do pangeran kula. Ya Sami do Zat kang mirengaken utawi zat kang midanget
doa ana ing donga kita. Ya Rabbi do pangeran kula balil mugi nekaaken tuan na ing kita. Nazuruhu ing bisa ziarah kita ing Kanjeng Nabi Muhammad. Niki donga male ya Rabbi ya sami doana. Ya Rabbi balighna nazuru, wahai Tuhan. Wahai yang mendengar doa kami, ya sami doana, yang mendengar doa kami. Ya Rabbi balighna nazuru, ya hai Tuhan, berilah kami kesempatan ziarah ke makamnya. Nyuwun datang Gusti Allah supaya dikersakaken kali Allah saged ziarah datang makami pun Kanjeng Nabi Muhammad sing wonten Madinah. Lho niki donga. Nggih nyuwun datang Gusti Allah supaya donga-dongane niku dipirengaken kali Gusti Allah, diijabah kali Allah, dituruti kali Gusti Allah. Terlebih napa ya Rabbi balighna nazuru, nyuwun datang Allah supados dikersakaken saged nyampe saged ziarah nggih sambang berkunjung dateng makamipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lho niki napa isine tiba. Lan mekaten kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'bin wa la mashaqqatin wa la dhayrin wa la nasabin wa la kaddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil 'ulama wa amitsna bi mautis syuhada wa hsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tad'a fina ma'na syaqiyya wa la mahruma wa la madruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.